Candra silang citrane mendung petang limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas taput hatiku Lempol lebih cepat kan Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambiku ndower. ini suaranya apa? Mati. Belum. Sek, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelirik iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpel kulan koyo iki. Iki urung kelirik iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk. Ya apik iki. Karo Mbak Yu apik ya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Coba aku.
Alhamdulillahirabbil alamin. Yang pertama, yang terutama, mergo hiburan ini terjadi karena sumbangsih katresnanipun Bapak Andri Yudianto. Mula kagem pirsa para penonton, kula nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Andri Yudianto. Iya. Akhire dalang mantune wong Tulungagung iso silaturahim nang ngunut kene ya, Mbak. Ambak awake dhewe iki mantune Ki Dalang Wagiman Gondo Carita. Ha iya. Ngentrong campur darah Tulungagung, arang-arang lho awake dhewe iso sowan ana ing Kutha Marmer. Iya. Ning biyen ning hari jadi pendopo Kabupaten Tulungagung ya wis nate. Neng Kecamatan Gondang ya wis nate, neng Kalangbret wis nate, alhamdulillah neng Kecamatan Ngunut iki wis kelakon. Neng Kecamatan Campur Darat belas rung tahu. Iya ta. Mongko sing jenenge wong ki yen apik, aja nganti lali karo sejarah. Gandeng aku iki mantune wong Tulungagung, tak umumke pisan yen perlu neng lurah ngentrong pisan lan melembar meluas neng kabeh para warga masyarakat Kabupaten Tulungagung. Yen kepareng wayangan kok seneng karo awake dhewe, penuh dengan korting, penuh dengan diskon. Yen bayar dalang Cahya Kuntadi sak rombongan kanggo wong Tulungagung cukup 50%. Ya, tenan kaya ngono, sumpahku kaya mengkono. 50% DP, 50% pelunasan, ngono lho. Iya, alon-alon. Ngono kuwi. Karo ngeling-eling lho ngene ajakmu. Ayo. Nang kono guru sebekan Allah terus e. Ha iya, ngono kuwi. Sembah nuwun ingkang tanpa upama karo Bapak Andri Yudianto, Ibu Wini Agustina. Iya. Luar biasa anggene tasakuran mbangun nikah karo ruwatan kembang sepasang. Sing diruwat ya kuwi putra-putri sakloron Mbak Yesa Salakova karo Mbak Danisa Putri Nazwa. Ya, mapan ning lingkungan 6 Desa Sumberingin Kidul Ngunut Tulungagung. Kaya mengkono kuwi. Lah, inti sarine ngene no. Mbangun kuwi ndandani. Ya. Mbangun kuwi ndandani supaya luwih apik utawa sing wis apik didandani meneh supaya luwih becik. Ya. Lah yen nikah kuwi piye? Nikah ki ora mung sambunge katresnan antarane kakung kelawan putri, nanging nikah kuwi ibadah sing banget sakral kang dadi talining rasa asih utawa cinta. Cinta ki yen kanggone biyung maknane piye? Cinta adalah anugerah terindah dari Gusti Allah yang membawa ketenangan serta kebahagiaan penuh rahmat dan barokah mulai dunia sampai akhir janah. Kuwi cinta. Oh ngono kuwi. Mula kang mangkono pepundhenmu Bapak Yudi anggone tasakuran bangun nikah iki muga-muga antuk pengayoman sih katresnan lan uga saka Gusti ingkang nyipta jagat sumrambahe saka para warga masyarakat kiwa tengen, tangga teparu sanak kadang pawong mitra lan ugi pangestunipun para sepuh adisepuh, para kiai alim ulama satemah hajat niatipun Bapak Yudi saged kinabulaken dening Gusti ingkang akarya loka. Oh kaya ngono kuwi. Kaya mengkono kuwi. Nah, sing jenenge mbangun nikah kuwi mujudake bab sing becik tur apik. Iya to. Kaya ngono kuwi. Merga apa? Inti sarine upamane lelakon sing wis kepungkur kuwi bisa dadi srana mawas diri lan koreksi. Iya. Sing apik ayo dilestarekake, ewadene sing ala ayo diguwang sing adoh. Lah ndandani kanthi srana mbangun nikah iki ing pamrih supaya keluarga ageng Bapak Andri Yudianto Ibu Wini sedaya pinaringan tentrem lair batine, pinaringan rahayu lair batine lan uga tansah pinaringan slamet donya nganti akhire
nganti malembar marang putra-putrine Mbak Yesa kelawan Mbak Danisya uga mengkono lantaran ngruwat Murwakala kembang sepasang sing wis ditindakake dening Rama Haji Sukron Suwanda. Iya. Pak Andri le ngersake ya kudu Mbah Sukron sing ngruwat. Pancen kaya ngono kuwi gandeng. Aku ki ya anake lanang Mbah Sukron, mula ya matur karo Mbah Sukron apa anane muga-muga pandonga sarana budaya ya kuwi ruwatan sing ditindakake karo Mbah Sukron kuwi mujudake barokah hidayah pepayung saka Hyang Agung dadi lantaran kamulyane Bapa Yudi sak keluarga usahane bisa lancar anggene mbangun Bali Wisma bisa ayem tentrem adem jenjem permanem anane mung berkah lan barokah ya sumrambahe dumateng sedaya para pamirsa ingkang kepareng lenggah kepareng rawuh tumplek-blek sakmene akehe kula nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nadyan ta wayang menika dalange apik sindene becik pengrawite kompak bintang tamune kondang-kondang tanpa dukungan penonton yang hebat ora bakal bisa lumadi adicara sing meriahe kaya mengkono mula tepuk tangan untuk penonton ngunut pada malam hari ini. Wah iya semono akeh semono akeh mong kawe dhelek mayang ning nggen Karanganyar kono kae yo masyaallah sore ya rame ini anggere jam 2 sing ndelok kari wong bisu karo wong budhek. Ha iya nang kene sing semene akeh ya muga-muga akeh ora mung nganti bar limbukan tok ya to nganti sak tutuke lakon sapa wae sing kepareng mirsani wayang nganti tutuk lakon insyaallah diparingi tutuk anggene momong karo anak putune Allahumma amin. Allah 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 Maha Agung Allah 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 Maha Agung Allah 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 Maha Agung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayekti tanpa putra uga tanpi nutraake ora ana sawiji kang madani kang ana kang sinembah amung kang
Uga wae dhewe wajib ngaturake sungkem bekti marang para kiai bunyai ing wewengkon Tulungagung. Iya, sumrambahe para pepunden seniman mligine pedalangan Tulungagung. Salam sungkem kagem Rama Sun Gondrong, Rama Eka Prisdiyanto, iya, Rama Minto Darsana. Nggih. Rama Sumari, ya kuwi barang ora keri. Iya, mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye kedung-kedunge kabudayan wiwit biyen nganti saiki Tulungagung. Tenan. Sapa sing ora ngerti kondange ketoprak besar gaya baru Tulungagung Siswa Budaya. Ha iya, pimpinane Pak Siswanda HS. Kuwi melanglang buana nganti tekan ngendi-ngendi. Iya. Sapa sing ora ngerti kondange dalang maestro legendaris Ki Kondo Murdiat. Mbah Murdi inspirasi kuwi. Iya, elok temenanan. Sapa sing ora ngerti kondange jaranan Turangga Sapitri Putra. Kuwi ya kondang tekan ndi-ndi. Wong Tulungagung, sapa sing ora ngerti kondange Gunung Bolo? Ayo. Ayo, papan wisata. Ngono kuwi. Iya. Enek cinane, Pak. Iya. Wes Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Lah iki mujudake kanugrahan agung, Nduk, sebabe bengi iki panjenengane Bapak PLT Bupati Kabupaten Tulungagung, Bapak Haji Ahmad Baharudin kepareng rawuh. Oh, kepareng rawuh ana daleme Pak Yudi. Ing atase panjenengane kuwi ya pakaryane pirang-pirang pedamelane ki akeh. Di tengah kesibukannya kersa silaturahim rawuh menyatu karo warga masyarakat ing laladan ngunut. Iya. Mula kang mangkono supaya luwih adol kanggo ngedhem penggali warga masyarakat kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Bupati ing Tulungagung Bapak Ahmad Baharudin keparenga minggah wonten pepanggungan mboten ketang namung seklimah rong klimah kula aturi paring dawuh kangge nentremaken penggalipun warga masyarakat Kutha Marmer. Duduk. Monggo Bapak Bupati. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati Tulungagung, Bapak Ahmad Baharudin. Wah, luar biasa nggih. Sugeng rawuh wonten ing Mringin Kidul, Bapak Bupati. Monggo dipun asta mikipun. Sugeng dalu Pak Kidalang. Nggih. Matur nuwun sampun paring waktu kagem kula. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enten sing rawuh malih, enten iklan riyen nggih. Nggih. Iklan riyen. Nggih. Mergo sing teko ni ya calone bojone bupati niki. Oh, enten nggih. Nggih. Monggo lajeng kemawon, Bapak. Nggih, sugeng dalu para rawuh, para pemirsa wayang kulit ing desa Kecamatan Ngunut, ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Camat dan Forkopimcam Kecamatan Ngunut, yang kami hormati Sohibul Bait Mas Yudi dan Bu Cange. Matur nuwun. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati,
malam hari ini Pak Yudi mengadakan atau mempunyai hajat yaitu syukuran, yaitu bersyukur dengan adanya keberkahan-keberkahan yang Pak Yudi terima, dan hari ini mengajak masyarakat Tulungagung khususnya di desa di Kecamatan Ngunut untuk menikmati hiburan yaitu wayang kulit semalam suntuk dengan lakon Wahyu Katentreman, dan juga bintang tamu Duojo dan Mbak sinten Mbak? Mbak Siti Nurhalisa. Mbak Niken nggih, mudah-mudahan kita semua. Tasih setunggal bintang tamu nih, Pak. Sinten? Lho, sinden Kesi. Wah, nggih. Lho niku bintang tamu erane Suwargi Pak Anom Suroto niku. Oh, ngoten nggih. Niki bintang tamu yang sangat berat niku nggih. Nggih, berat badannya. Oh, nggih, Bapak Ibu seluruhnya yang mudah-mudahan dengan adanya hiburan pada malam hari ini dan kita masyarakat Tulungagung khususnya benar-benar terhibur dan benar-benar juga menjiwai lakon yaitu Wahyu Katentreman. Mudah-mudahan kita semuanya masyarakat Tulungagung tentrem ayem guyub rukun, ngoten nggih. Pun semua menyadari pentingnya untuk hidup guyub rukun, hidup tentram agar supaya kehidupan kita sehari-hari, kegiatan kita sehari-hari akan lancar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Dan ini Wahyu Katentreman ini memang gambaran kita atau pendidikan kita agar supaya kita tidak boleh mengedepankan ego kita masing-masing. Jadi tidak oleh bener dewe-dewe. Yang penting adalah kita harus bisa saling menghormati di antara warga kita semuanya. Agar supaya kehidupan kita sehari-hari akan lancar dan situasi kondusif, situasi lingkungan kita aman, kondusif dan aman untuk kegiatan kita sehari-hari. Gitu aja Pak Dalang yang saya sampaikan. Ya, mudah-mudahan memang benar-benar masyarakat Tulungagung ayem tentrem, mudah-mudahan Tulungagung gemah ripah loh jinawi. Matur nuwun. Amin. Nggih. Nun sewu Pak, nderek tepang nembe menika pinanggih. Dalemipun pundi Pak Bupati menika? Daleme kula Tulungagung mawon. Kota. Desane Beji, Kecamatan Boyolangu. Oh nggih. Tamanan Ngidul nika. Nggih, Tamanan Ngidul, Kilen Margi. Nggih. Pun menawi lewat mriku pun namung mengotok mampir nggih. Nggih, kula badhe mampir ning nggawa rombongan komplit niki. Oh ngoten, nggih. Nggih. Nggih niku wau sing jenengan sanjane napa? 50% niku wau napa niki? Mosok jenengan bupati gatekne omongane dalang gambleh ngoten niku. Oke. 50% dadine 100% wau nggih. Mboten guyon, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak Dalang dipun Nggih. lanjutaken. Nggih. Saking kula enten kelentune anggen kula matur nyuwun ngapunten. Saya akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita yang tercinta, luar biasa. Nggih. Semoga-moga dadi barokah. Yo, saiki gemene wektu. Mas Duojo diaturi munggah pengguna luwih dhisik, genduk niken ben leren dhisik ngunjal napas. Iya. Wis kekeselen le foto kuwi mau. Yo, ditumpakke prau layar meneh munggah panggung. Duojo, klitik kluthuk. Ya, ya Mas. Sugeng dalu, assalamualaikum Mas Gelidik. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Mas? Alhamdulillah.
Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan. Muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Medina. Ya aja mung ndonga, aja mung nyuwun daftar bintang Sampun makan. Den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik, yen jenengan iki lah adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun Mas. Alhamdulillah. Daftar apa Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057 Mas. Loh. Kok suwi men to? Ayo ndang dicepetke. Nek perlu reguler njurku Lah ya reguler. meneh nggih to Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Ngoten ditukar teng- ngono. Haji Nggih. khusus sing plus ngoten niku. Ya, Mas. Kira 7 tahun pun budal. Nggih Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin amin amin. Niki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lah ya suwi banget to kuwi. Mbok ya dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kolbiahe, ngono lho. Ya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe. Nggih. Kowe iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to, Mas. Alhamdulillah. Dalu menika aku inggumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe Mas Cahyo. Amin Kok amin. saged Biasane niku lak bersih desa, mantenan, Nggih, sunatan. kakek sunatan, Nah. dalangin biasanya Mas Eko, Nggih, nggih, nggih. Pak Winto, Nggih. Masud Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. momentum yang luar biasa. Saged nimbali Mas Cahyo kun tadi, nimbali kula kalih kritik, lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri, Ana Yukesi. Ono Yukesi, mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Blorer menika. Mudah-mudahan Anindia Blorer contongmu jombok terus ke. Contongmu ki iso bablas kok. sing kagungan kersa iki kae lho, kono kuwi lho. Dudu kuwi to? Loh. Itu lormu kuwi lho. Oh gitu. Wong kowe iki mam ning kono kok iso dadak ora ngerti. Lah kan mandhe prono ya tak kira syukurane jual beli ayam potong nek. Lah iki lho, mula duwe mripati kanggo panyawang sing apik Nggih, kita. Pak. Nyawang sing kanthi permati. Menika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andri yo Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka inggih menika bangun nikah Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru Mas saya. nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil Mas. Oh, Cocok duwe sampingan kejaba Nggih, dagel. nggih. Apik kuwi Jadi Mas, sampean. saya tuh juga jual beli mobil, tadi jual mobil, beli beras, ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil, beli beras iki jenenge lah adol-adol. Ora usaha, kuwi jane maju. Rupanya ora ada apa-apa. Bengi niki lah acarane tasakuran. Tasakuran Pak. Bangun Lho, nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir kari sik. Sementing an. Ngono lho. Sementing an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Lho, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngoten niku biayane grapyake kaya ngoten. Ndi wae? Heh? Ndi.
Kok ngono. Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket pengenane lho. Pak Andre niku piyaine grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah piyaine repot. Roh ora? Mboten. Pak Andri roh ora? Mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. Ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos, biasanipun Mas kula ingkang ngertos. Kuwi luwih Dadi nek ning ngarep ora ngerti kudune nek ning mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning ngarep kowe. Lho. Lah kudune. Mburi. Oh, Dik ya, mburi ngono. dik, ora ngerti ning mburi, ndak Pokoke nyrimpoti. aja nyrimpeti nek ora roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampe nek mubeng ning mburiku ya. Aku yo ora ngerti ya. Halah. Padha ae dadak mbleset kowe. Sing baku Nggih, Pak. saged dipun tulat dipun contoh, Nggih. jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten ing Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, nggih syukuran nyenengke piyai kathah. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu Nah. karo ngopeni upin-ipin menika. Waduh. Kowe tak tunjuk. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ha iya Loh. to. Paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyaine mbiyen ya eling-eling. Sebelum dikenal, beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre ki perlu dicontoh. Kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik, diarahkan, bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh wae tak linggone. Wah, bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng aja lho iki. Ngene lho maksude, sampeyan ki lak Lah bojoku iso linggo dhewe lho Pak Jaya. Kok tak linggone apa pas aku bojoku stroke ya kamu. Kaya Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke, tur diseneng-seneng. Lu pas aku bojoku iki marmut piye kok ditokne. Yo kan bendina metu dhewe kok dadak. Ngene lho Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Itu. Nggih, Jenengan Pak. kagungan garwa. Betul. Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampeyan hormati ngono. Loh, menurutmu gendera piye dihormati ya? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya. Lah alah. Selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyakne perkara membahagiakan non saya lho Pak. Terus Bojone Pak Andre karo bojoku pedhot Mas. Lho. Aku lek mulyakne bojoku ora luweh-luweh lho Bos. Masya Allah. Nyambut gawe kula ben bengi ya mek tanggo mulyakne bojoku karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife happy life. Waduh. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, Lho kene mboten Bos? leres. Berarti kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Pak Sayo. Eko Kuntadi. Ayo. Pak Sayo. Weh, iki. Aku yang arek itu Iki nek nyambut gawe kok aja dadi tunggu brok no nyambut to. Ngeten lho Pak Sayo. Nah, Pripun? Ayo. iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Setawi marai Kuwi kulit. pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut jenenge iki. Nutur ya aku. Lho ora kok nuturi. Mas Sayo, Apa? bojo niku selalu saya bahagiakan. Hmm. Nun sewu, lek trimo kelasé Pak Andri lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Mas-masan paling mek sing digawe mek 4 3. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan kula tukokne Mas. Niki konggone ngriki sampai bek kolengen, Pak. Sangka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek wong tangane bojone iki lek endek ngene to. Rumah samu mentok kowe. Cangkemmu. Apa nek bojoku tangan ndek ngene rumah samu bebek itu. Oh no. Suweng niku entek bek kuping niku entek bolongane, Pak. Masyaallah. Masa. Loh, saestu Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Kuwi ya Mas kuwi. Loh, Mas no, Pak. Masyaallah. Lu nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke Mas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Yo bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Loh, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak.
Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. Ali-ali tok. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nuwun sewu. Sing jenenge tresnani bojo wedok ki oleh, kuwi apik. Lho lah nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampean kleru. Lah napa kok kleru? Nuwun sewu, jamane saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampean mameri wujude gelang ali-ali gondel kalung Nggih. nganti 3 kilo. Mongko bojo sampean tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol Pak Lah Cahyo. terus nek pengen Mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhire gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhire kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu mas, Mas. Yo ora Loh, lumrah. lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jenengan tahu tuman teng ngene berita kriminal, enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra ya? Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho bojomu berarti ya sumeh no. Lho sumeh no Mas Cahyo. Sik to, nek ning tangan gelang pamer pena, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah nek untu terus mbok citak dadi emas ki piye? Pamer yo. Nggih. Dadi anggere tangga kula liwat ngono tekok mesti. Arep neng ndi yu? Ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune Mas, ngantek untune sing mriki kula kan nyepot kon kula perotol kabeh tak ganti Mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah. karo garwane Mbak Kesi. Alah. Seia sekata senasib serumpun sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisin-ngisine iki. Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Kok ki cara dadi lho, ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki dhuwit turah kok, Mas. Alah, turah lah budale, tapi lak sangune lak ya ora enek. Ya ora? Ra Lho, ki lek terus lho. Delokan, lho. Kalung kabeh lho. Apa tatu mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Ki disoting. Seto, sampean ora ngerti. Lho iki lho Sing jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak karena pada busana, pada mas-masan, Nah. namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan Mas Cahyo. Lho. Ayo. Lah gini kowe dijaluki Mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang njaluk aku, Mas tukokno emas. Aku mesti Oh, dia adalah diam adalah emas. Eh. Lho ki non sewu lho. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi iki nadyan orang ngagem mas-masan, ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to Bu Kesi? Cocok. Matur. Jajal. Nggih Nah. seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo to ora nganggo mas-masan ora tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Ngantek ra jujur, Ikhlas to? Jujur, nggih ikhlas kula. Kalah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah kok pentelingi yo. Kowe ora ngerti tujuane sik rungokke dhisik. Wis to. Kudu enek mas-masan. Pripun Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan, skincare ki penting Mas Cahyo. Lho Iya, iya no. paling tidak pangapunten Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Nggih. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosane rumiyin. Nggih. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosane. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne, Mas. Loh, Rumah tangga yang tentrem, kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. terus Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojo kuwi selalu tak beri surprise. Loh. Kejutan, Pak. Loh, Pamane piye? ndek iki tak wae kejutan malah mlebu rumah sakit. Lah masalahe apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit ndek iki. Kowe yo ngapur yo kebledosan nak kemritik to kuwi. Gundulmu ya. Pangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah. Upenge amandel kok bocah iki. Syukur lek gatel kae lho. Ukur. Ukur. Bar munggah haji malah kopol nek susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji
Ki Cahya Kuntadi, Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe? Loh. Lah tapi kan karo mayape. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Kowe ro pati ra. Nyapa? Haji ke? Nyatane yo entek pira santrine ki. Ora kuwi Biasa lah, paling ora ya ada kebanggaan, ada rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake, bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, ngono kuwi. Lah, berarti berarti bengi iki golek sangu sampean. Lho, sangu tegese slamet donya nganti akhir ngono lho. Berarti karek golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Lho, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh neng kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula teka. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok ententane njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku ora. urung tau ngaji bab kuwi aku. Mas. Saniki kula teka. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya, ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong. Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggaris bawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik. Saya bisa menggaris bawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye tik ngono lek Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampe teko aku? Heeh. Tidak ada bantuan. Piye? Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye. Aku sing diutang kok, Mas. Ora wani tak aku jiro. Wong dek iki bayaran minta sing tak gowo. Bangsat. Lah Oh ki iya, to. bener-bener Lho, sampean. nggih Mas. Sing bener tresno Sik ki. sik tegasno sik iki. Bahasamu tegasno. Lho iya. Ya ya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener. Yen kowe kabeh tresnani ning donya ki mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe tresnani samubarang ki mergo wujud? Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese Lek teko sing angel pisan, iman-iman utek kulek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan Oke. aku wani. Sampean lak tetep bektin marang Gusti Allah. Lho, nggih, no. Nah, sampean karo bojo tresno mboten? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Aja sik to, Mas. Kok kene ya Mas saya Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegowo kene enteng. Ya ampun. awal Mas ayo aja ngisik lho. Loh, itu bahasa. Lah lo gundulmu kuwi. Sampean wo tanglet iki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu, engko lek aku budal sik, kowe karo sapa? Wis ya kowe. sik tak logika aja ngalih. Kluthuk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyawut Mas ayo nyawut. Aku wis kalah. Lah, botos dasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge pangeran. Sak set gitu jane iki dalang apa badminton sama iki. Paribasane ngono. Iki, lho, iki. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti, Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno, Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, Nggih. karo mara tuwa Tresno Mas. yen diceluk Ora budal moro aku mati kabeh sana Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek wong tahu sik. Si urip to? Sik urip. Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro Mas. Budal. Ya, para sik, tuwa, sik. wong tuwa, Oh. anak, bojo kuwi kok tresnane. Tresnane. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas Asus sik Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas akeh. Sisa akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku. Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas ayo Tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngeden iki. Aku dulu dadi tanggane adikmu Mas sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. Iya kenyek-kenyek. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku dipae pinter tenan mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok
piye to intisari dengan bahasa itu. Iya, iya, Nek iya. kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang kita ya- Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, Iya. siapno nggon ragamu. Kita sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani klitik ki ora. Duk, luduk. Ora kok mbelani Sing adikmu ora. aku leh nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan iya. ra ngerti. Iya, Ning iya, Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji Iya. sewanci-wanci. Iya, iya. Awake dhewe wis siaga Wis, lahir iya. batine. Kuwi rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih, nggih. Mbuh sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri, apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sih toket kok aku dhisik to Mas Cahyo. Sampean karo aku ki nang ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten, nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke bab-bakan nafas, niku teng Oke. kene dalil lak wonten. Wah iki. Kullu nafsi da'il qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakal kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen. Nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Nggih. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Wis nyawang nggih mboten? Nggih. Anugerah. Nggo contoh mbok matamu dhewe. Kok mataku nyapa, mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Ya tapi kata-kata matamu yo. Liane moto. Jajal. Kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lha kok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Iya, Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kuwi ya bersyukur. Ngapa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning bathuk. Wah lucu kowe. Elek ta iki. Priya sing mbok kakoki ndasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyuntuh karo Pak Yudi Nah kuwi. niki Entuk nikmat saka pengiran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi, ning dilembarke marang warga masyarakat, Pak, nggih, nggih. disenengake. Kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang indah. Kulakne asmane Pak Andri bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Amin. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah. Insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahyo Kuntadi Kuntadi. sing lagi wae kundur saka tanah suci saiki titele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Yo iki. Mantune Mbah Wagimi. Ayo. Bapak Giman. Wah, kok wagini gitu. Sampeyan salahne lho, Mas. Isik dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgol, kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Bocah kok kendel. Kula ben jangkep, Gus. Nggih. Ben jangkep. Lah kangge ngurmati Nggih. gandeng menika sowan wonten Loh. Tulungagung. Wonten karya besar saking swargi Mbah Bagio. Loh. Mbah, Coba kaya apa nyuwun karo Mbak Uun Febriandari sing Loh. saka Madiun. Oh, Lah nggih. Bawun tuh mboten iki. kene lho. Monggo jumeneng Mbak Uun Febriandari. Panas-panas mlaku orang gawa payung sranggale Surabaya keker ngungsi Madiun Jakarta niki satu kebanggaan. Mas Saged. Arep diomongke prihatin ya prihatin, diomongke kudu semangat ya semangat. Dengan infrastruktur pembangunan Napa? infrastruktur. Infrastruktur. Nah, pembangunan Tulungagung sudah mulai ada pembenahan. Melorawe Bapak Bupati, Bapak PLT, Bapak Haji Ahmad Ahmad Barudin. Barudin, insya Allah
bisa meneruskan tongkat estafet dalam pembangunan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ya Halo, ini Pak. tuh. Pak Barudin, saya Bapak selalu Pak. Yoga. Ya. Dan saya terima kasih Pak Barudin. Setelah Bapak Barudin itu menjadi PLT, saya memohon kepada beliaunya, istri saya minta pekerjaan dan alhamdulillah sudah diberi pekerjaan oleh Pak Barudin. Masya Allah. Terima kasih Di Pak. ACC Mas. Di ACC langsung. Jadi Legone pegawai pemerintah Pak. menjadi Wakatibda Pak. Terima kasih Pak. Wah, wakil kepala kuwi. Wakil Kepala Penitipan Sepeda tenggene kata Pak niku. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Gridnya itu biar Gridnya beda paling ora gajine lak yo dhewe-dhewe kok iso. bayarane bojoku sak wulan nyambut kendhengi 75 juta. Wah. Lah wong kowe ndagel sewengi paling yo kurang lho kok dadak. Lah bojoku karo nyolong helm. Ngawur wae. Mbak Un iki. Telepon, ayo. Mas. Keuangan kalian jenengan kula. Dah. Masa ta? Saestu keuangan. Aku ki ya ora lho. Oh, alah, engko tak cipok mborok engko. Bosok ra. Ana sing cemburu kok sampean nek Gak. Tenan. Makane Mbak Uni iki kan. Jangan iki ora saya tua ning saya nom ngene Mbak Uni. kuwi karena saiki kemajuan teknologi, bojomu ki nek wis tuwek, kae nggon kulite ke nek kowe duwe duit mbok dioprasekke tarik. Tarik benang wis. Nah, Bojoku ndek iki tarik benang iki nun sewu. Secara umur itu kan nun sewu Pak Cahyo. Nggih. Begitu 5 tahun kan kulit keriput toh. Bojo kula gondeng Karangmenjangan teng Surabaya niku tarik benang Pak. Dadi kulite niku keriput, niki dibeset, niki ditarik Pak. Seret ngoten lho. oh dadi kulit wajah ditarik ke belakang. Tarik. Dadi kenceng Kenceng cantik. meleh. Nggih. 5 tahun kisut neh kula gondeng Surabaya neh, niki dibeset neh. Tarik meleh, siset meleh. 5 tahun kendor meneh. Tarik meleh. 5 tahun Alhamdulillah kendor meneh. tarik meleh niku genep dek wingi pun ping 7 Pak. Heeh. Kula tarik ngeten lha kok sakniki udele pindah teng mriki to. Gilane itu kok. Sing penting nggonmu aja mbok tarik. Bahaya. Ngene malah kaya piccolo. Ya Un ngaturake lagu rengu. Ayo. Ngaten, Nggih, karyane nggih. Pak Wongso Subagyo, mugi swarga langgeng. Kalih glak-glak Pak niku jan. Nyang ndi to aku kon maju jlungup. Wis kene ae kene. Sindene saiki milenial kok, Mas. Piye? HP ra telat kok. Sinden ki arepe nyinden HP, arep dandan HP, Iya. budal mlebu bis HP, Bener. mudhun kok bis HP, Lah iya. turu HP, arisan HP, ning pasar HP, ning jeding HP. Gumunku mek siji lho. Apa? Angger nyinden live TikTok, live YouTube. Ngono ki nek adus mbok sekali-sekali live streaming ngono. Loh, bojoku wis kok. TikTok ah, lagi mandi guys. Lah kok sing delok mek Mbah Wondo tok. Lah iya. Caitan iki lho. Ya malah kena malah kena hukuman ning mungkin Nggih. TikTok. Mbak Un. Ya Mbak Un diaturake lajeng ya, Mbak. Lajeng Nggih, nggih. Bawa napa langsung? Langgam rengu. Langsung Oke, oke. kemawon. Mbah dan Mbak Un iki. Mangga. Sejak iketon rangu wonten apa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki njur benten napa pancen sampun bosan ing mangku prasetyaku nadyan geger walik watu boten badhe ngintu nanging nyatane keduwung burine apa ya dite jodone bebasan saupama kaya ngenteni kumambang ing sila langit datine rontang ranting kajati jajuing wakasan kontrak kentring ana kang wis ngalagan ngombe
sembah nuwun Mbak Uun. Ugi anu Mas, kula ngaturake panuwun dumateng Juru Ladi. Nuwun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar mboten sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Sebabe napa kok kula diparingi toya? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Donya iki bukan tempat tinggal namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudai rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sampeyan. Dadi kabeh kuwi karek lumakune menungso dhewe-dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Nek kowe ora pengin dijiwit aja sok liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir ngombe. Nah, ngono. Nah, lho nggih to Mas. Nggih leres. Dijumbuhke. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara aja liyane. Mergo awake dhewe kuwi tumpang ana ing Ibu Pertiwi kudu ngati-ngati. Sing diarani menungso. Menus-menus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafate. Betul Mas ya betul. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jir basuki. Mau biya. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Nah. Lak penak to Mas ngeten iki lho. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Aja jejeg-jejegan. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Mergo nek kowe lara, aku lara. Mergo awake dhewe paribasan mung mampir Plempoken. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, larutan nggih, larutan penyegar cap bajul menika. Badak iki lho. Badak iki lelek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Ngono iki lho. Nggih. Men saya genep, saya jangkep. Lah jenengan tak setelke karo Niken Salim. Lho nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten nggih. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Bocah niki diaturi, niki jan longgor to Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rumayahe.
Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku wah rena-rena. Jadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan Lah, laris piye kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi gitu. Kudune susu itu menunjang. Mata tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, piye Jadi kuwi? begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon jedot dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Tak tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Jambukin itu. Sing tak piye Yo, malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Tedet. Neling. nyambut gawe ora adil. Nikah iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Kanan. tangan ke kiri. Mata ke Mata ke kiri. kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho, mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki ken sik dicocokne profesional iso, kabeh. ya. Ayo. Singguri. Coba Bali mau. Apa to kok Liatin aku. Ya, tak delok gedhi sakmu tak delok. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan? Bro Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Tenan. Iya, Dudono. Kluthuk Dudono kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye lho? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Sing terakhir. Iyan. Itu Iyan. Ayo, iki. Orang Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Lagi kaya pitik ayanen lagi. Pak, diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo duk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari iki. Bali. Piraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono Jajal lho. kowe. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak. Yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo.
Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman niken, niken. i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Oh, sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Sik. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke nikan Terima kok. kasih. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngowe aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya Iya. kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora, Ayo, duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cayu. kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Nggih. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Nggih. Oke. Mang pirsani, Nduk, iki Kene lho, lenggah Baline sini, lenggah Mas sini. Kluthuk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Dan. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali ki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Badhe diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Tapi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Lu mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Gundulmu. Yang mulai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa plus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Ya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Iya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, Lu sama gue kan kenal sama ini. kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iye? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah iya lu ki aku keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Loh, piye to iki? Masuk. Kenal to? Tik piye Nah, iki? gini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Main ceramah ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet loh. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita Ayo. jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok kamelu gue diwarai aku. lho. Jajal Iya kan? tembang Iya kan? apa, Nduk?
Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Iya no. iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Gimana? Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho tadi ini lho. Kok malah diurak-arik. Bola Ale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Iya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Ala sakarepmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Iya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi kuwi kowe kuping bosok gitu. Kok kene ngomong ya ngono kuwi ya lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang Betul. terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, Iki semene iki ora- penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora loka ning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga Saiki lho, Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya, Pangestu munduk. moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini, Oh iya. kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre, makasih. Ah, ah. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dongane aku tuh. Nyapa? Anu ya, aku wis tak dongo dhewe sesuk. Berkat. Kita gak metu. Kamu nggak mau tak yo doain? bene iya, didongake iya. bocah. Bocah iso keterima. hormati. Jajal dongane. Ya moga-moga buat Om Kluthuk Iya, iya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Moga-moga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pamane sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu. Ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan kok untuk kayak musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, ora nek wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun yang putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengirin jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu- cangkem bal tanget ya diobo-obo iki mamune. Enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya ya. Wah, Mampu. mabuk gudalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Yo
Bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi lo. Ayo. niki situasi bisa menempatkan, Mas. Ayo. Yang condro wis ilang citrane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok lagu Ini kok aku piye? akapela. Oh iya iya wis ya. Ini Bol. lho. Iya Ayo dong, kan kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah ya to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi, kecroki kuwi. Ono suwi ne rambut. Ayo jajal dok, belenono dok jajal. Urang. Wah tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wah. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Melan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. iya Nih. Aku nyap. Dadi- Iki lagune. Tutuk gampang adoh Iram. Ngene wis. Ngene wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajali. Nggih alat kuwi. ya iki kok Mutamu sae. Jajali. lek kene muni to sing kene muni to Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas taputan hatiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini kalah Lek cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Dok. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki ndledek oh janggut. coba kamu lagi sini Kamu itu ayam klinik Nggih, yo jajali. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang condro silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Kualat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. jalanan ning Tresna mawon nggih Pak Ya. ya Gawe enggak Jalaran ning Tresna. Oh iya, nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Bariki gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono to? Ampun kowe ngene. Yo diaturake Jalaraning Tresna Niken Salendri. Yuk, dadas.
wika banget jroning kalbuku bunga tanku aku tansah bayangi pikirku semu dadi jalaraning tresnaku Puspita kang manis ayu paras wedya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu Selamat sukses. Madang Karang Beringin itu. Sunar bulan maya dalu kalahin deyen kalawan esemu solah sagamu kang luku amimbu ika banget jroning kalbuku tunggakanku aku tansah bayangi pikirku semu dadi jalaning tresnaku Puspita kang manis ayu paras wedya lintang luku among sira kang tantu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus Sunar bulan magalu alahin dayen kalawan esemu solah seragamu kang luku amimbu ika banget jroning kalbuku bunga tanku aku tansah bayangi pikirku semu dadi jalaning tresnaku Puspita kang manis ayu paras mudya lintang luku namun sira kang tantu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyata tresnamu tulus kanggo sliramu Puspita kang manis ayu paras mudya lintang luku namun sira kang tantu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu Dadi ngene nduk niken Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Dawu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya ta? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujude gamelan. Leres. Nggih mbuktekke Nggih. nadyan gamelan
tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringi gamelan. Waton sing nabuh kreatif ya jalan. Lho, niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jane. Ning karena mengikuti modernisasi kula manut musik. Nah, kuwi. Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe iki ora ngerti Ya Piye lali to? Ayo. lagu ki nek nggih gamelan pangga iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap, istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. goro-goro Pak Hah? goro-goro Sopo? niken to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? king griya Griya pundi? Pak, aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang milih dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo, bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Kene wis ning aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, cilik. Iya, coba kaya Bos, apa. ayo ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Supran Suwandana lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sira bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempek, sirep. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Bocot. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malopati. Kudune wedo anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye? Santake. Belum. Pemain
ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki barang. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lutuk ora ngono. Yo kenyih. Sik kesel kuwi. Weluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki wong Aja wedok. mlocokne to. Kok suara dak Iya, suara tenggorokan. Ayo. Tembangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Rada dur ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Hah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ora Lek perlu. Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sak kloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ora gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora Ora gelem akeh terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bantik madrim. Ngono lho. Lah kok malah malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja mrene kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern Eh, iki eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi ngono lho. Ya, oke. Siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu, Pak Sis. Nesu lho. Nah, ngene lho. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piyeng Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya, Hei, jelas kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyeng. Ya Allah ganteng Kok sik- kaya ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tengok-tengok dedolanan ana ing tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyeng? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak aku Piyeng. Mau ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Dari aku ya. sing ngapusi. Maksud Derek. to? Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? tuke bali. Apa aku wae? Aduh. Tak Tak terkip. Mah, mau Mah. aja.
Kakang Mas badhe madhem ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ana. Kakang Mas badhe madhem. Aku ki masmu kok pacangan badhe madhem budul. Ngosek to sampe. Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja. Boyo. Ayo. Aja kan. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Kluthuk lho. Ngene lho. Kelire ki ning kono, ki ning jero kok ning jero Pak perkulan koyo ngene iki. Iki urung kelire ki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane to perane. Lho. Salah, Mas, pemaine mek loro tok. Sama-sama. Ha iya wis. Belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Ma, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja gelem, aja gelem. Oke. Sik. Kono sik. Dangdut. Ketoprak iki jenenge. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa dik? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setel. amban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Niki pernahe apamu? Adikku itu. Yo rasa dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampeyan iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lek diceluk? Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula mbuh. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke Hei, noprak. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak meden. Aku meden. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang. Setyawati. Aku tulung ngono. Iya aja meneng ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrim. Weluh batik madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Ye. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palabruk. Ayo Kakang, dan dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Pinggir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim Setyawati badhe kula boyong. As. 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 Wes. Etian. As. Yes.
apike. Mas. Aus. Ini. Ha, us. Au. As. Us. Oh. As. Yes. Beluh. Kakang badhe madrim. Mawi panjenengan boten ngalah. Badhe kula sirnake wonten papan kene ya badhe madrim. Beluh. Beluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Panjenengan. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh, duduk. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnani Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000, mboten pangke. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, us. Celeng. Oh, wes, edan. Wes. Mas, Beluh. Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Yes. Mas. Beluh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madrim. Beluh, ganti kawujudan uget-uget. Beluh. Beluh. Loh. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget endi? Iki mbuk. Weh, Jang. Oh, duduk. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun Nggih. becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki Lho, kok mari yu? munggah-munggah kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, munggah, Winong munggah. karo Birgita. Wis kene tok, kene tok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ale kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Yo kene tok, kene tok. Aku ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Yo. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau dulu kita. Win. Lho. Oh. Ngono mah yo. Lang. Wes, Mang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Yan. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari Widodo Widodo. Salaminyo. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Coba aku. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, Mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo, dados, yuk.
Fikri Putra Rindani. Terima kasih genduk niken Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh.